Wilujeng dalu Mbak Elisa. Turaken wilujeng dalu macange malimbo. Soan Pak meriki wonten Kerawang Lor. Growong. Growong Lor. Lah panjenengan dengere napa? Growong Lor. Lah nggih. Lah kowe wonten punika wonten sowan wonten Growong Lor bingung. Aku pelan-pelan takutnya salah Om. Jangan pelan-pelan, randang teko. Iya bener ya, pengejaannya leres ya. Takutnya engko tak keramake Kerawang Ler ngaten kan salah. Aja dibasake disoke. Makane kula ajeng ngawatur Kerawang Lor ngaten. Sowan wonten mriki kalian pepunden menika simbah danyang. Ingkang wonten mrika ngapunten Mbah Ronggon Dengklek nggih. Kok Mbah Ronggon Dengklek? Lah sinten? Apa? Dengklek. Dengklek kok Dengklek iki nggih lumbuhan ngawur iki. Ya Dengkling, Mbah Ronggon Dengkling. Ning anu kok Mbah Ronggon anu kok. Ya wis. Ya menyadari wong kita kono. Nggih, Mbah. Niki putune Mbah sowan niki ajeng Klamet 1000 kula nuwun niki kula mungkur Radi madhep mrika mamargi apa ya madhep mriki supados penontonipun sekeca Mbah nggih Mbah manten ugi kula nggih Mbah kula wah iki malah judeke mikir nek iki batine anu Eyang Ronggon Dengklek iki oh lah cah kucluk Mbak Ronggon Mbak Elisa nggih Pak Bayu Mbak Elisa sudah menjadi idola Kyai Growong Lor aduh kula nggih mboten nyono-nyono di luar prediksi BMKG, di luar Nurul aku bingung. Teko kene kok do kenal aku. Apa aku wis tau tekan kene? Aku dhewe ya bingung. Semono uga aku. Lah kula mau padha rebutan ajenge boncengke numpak motor Bapak Ayu. Nggih. Ane kaya sampeyan sinden ayu kita ayu dasare titele ya dhuwur tur isih ijen iki rebutan karo boncengke. Coba nek tuwek. Alah. Wis mlaku lah wis. Opo tuwek kok. Aku lho sing enom. Lah srenek wong ngambus. Iki mau ora digoncengke. Goncengke panitia kene iki tanggung jawab kok. Jenengan digoncengke. Daleme Pak Lurah kono Sunarjo kono. Nggih. Goncengke ya rebutan wis tak terke kowe. Ora elok panitia ki lho ngene semangate kaya. Tapi nek montore aman to? Aman. Ora gejamping gini. Rambemu aku kaya kebo ngono ya. Lah ya mbok menawa abot mburi. Nek beda karo aku Mbak Elisa. Pripun Bapak? Karo panitia aku mau jari arep digoncengke. Ning nyuwun ngapura aku nek digoncengke iki mesti jariku iki bedah. Nggih. Mula aku pilih mlaku wae. Wis aku mlaku ning ngarep ya to. Karo bojoku sing mburi diiring panitia ku ajane kaya pilihan kepala desa kaya. Lah wis karo bakul kowe. Pak Ewe nganti ras rantu lho. Urung lagu wis nyawer iki mulai elok ngene lho. Waduh, sembah nuwun. Alhamdulillah. Berkah barokah. Ngene iki kok lak terus marah-marahi kancane. Iki kok lak Mbah Sono, Mas Sudir, Mas Nur terus munggah ngelungi ngono. Lah niku to. Lah iya, ibu-ibu iki lho. Iki lho delok iki lho. Iki numpak bis ora bayar kan. Tadi bayar. Apik dah. Matur nuwun ora lokak malah kebak. Amin. Mbak Elisa. Bapak Ayu. Mbak Elisa. Nggih. Kyai Growong niku mirsani panjenengan lantarane layar kaca utawa YouTube. Oh inje. Selain itu rumiyin pun nate kadosipun wonten bakaran kilen. Wonten kilen pundi? Bakaran kilen. Bataran kilen. Bakaran kulon. Kulon, nah, bakaran kulon. Nggih 5 tahun kepengker kalian almarhum Ki Seno. Kepengker. Den niku karep kula. Aku sesuk ngerti kowe omongane cangkemku keju. Ya rasa dingetke ndelok sanggolku wae. Ora kula ning ngarepe kok. Wong ayu sanggule ya ayu. Ayu. Coba bojone Bagong rai karo sanggul rene bedane. Lah niku lak wong manis. Manis. Gingsul. Gingsul. Gingsul loro apa? Oh, sak cangkem lho Mas, wong manis kok. Kayak raine kemunduran. Lah elok iki. Aku gumun panitia kene iki. Pokoknya
nggon dagelan kene nggon sinden kono. Masange kipas kok diadepke rono kuwi. Mbok diadepke rene ngono lho, Cek. Lah paling sumuk ya dalangnya lho, ning isore bencong iku lho. Mbak Elisa. Nggih. Ini perkenalkan Mbak Elisa menika asal dari mana? Nggih. Oh, kiai kene ben ora bingung napa bahasane. Nggih, pangapunten sedaya nderek tepang menika. Kok derek kepang pita? Tepang tepangan. Oh, Pitepangan tapi kenalan. Kenalan, tak kenal maka tak sun. Iya, nek disayangno ora disun ya muspra. Lah nggih. Kowe kok ranah-ranah tak go nang BRI lho. Kok ning BRI? BRI iki beda Mas, nek Solo ki Bank Republik Indonesia. Nek mriki beda. Apa? Belakang Ruko Indah. Wes, kula rupane ya kaya Bagong kuwi. Itu no. Tepangan. Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso. Sik alon-alon. Elisa Orcarus Orcarus Alaso. Alaso. Inje, balenono Pak Ayo, Bagong. Elisa Orkalus. Orkatus. Orkatus Aluso. Orkarus. Hah? Orkarus. Orkarus Alaso. Alaso kuwi nek nang kene iki masjid. Napa? Kok masjid ki? Masjid Alasko niku. Awur Alakso. Alaso. Oh, agar gableh ae. Ala yo kleru sithik. Mbak Elisa Orkarus Alaso, Jek. Anu nama itu anu napa nggih? Asing di tanah Jawa. Di tanah Jawa nggih, amargi bapak kula seko toli-toli, Pak Bu. Alon-alon kok toli-toli iki. Kowe ngomong toli-toli aku gringgingen lho iki. Seko Bapak saking toli-toli. Saking toli-toli. Nggih, lah bener Pak Bayu lho bener, mriko kan toli-toli. Kok tekan gone Bagong dadi toli-toli. Lah saya nggon aku ya ora kanggo toli-toli. Wis gong karep iki ngene lho. Nek anu Mbak Elisa. Ya. Wong Jawa niku eneng anu apa pilahe dhewe antarane to karo tro. Nah, iya. Sing jelas toli-toli apa toli-toli? Itu to. Iya. Kalau toli-toli. toli itu kan THOL. Ya. Nah, kalau itu nggak pakai H. Toli-toli. Nah, itu leres. Terus Bapak dari toli-toli Seko Ibu. toli-toli Ibu seko lambelu. Lah ramelu nanti. Lambe kok ramelu? Lah kowe ngomong Bukan ramelu. Lah piye? Lambelu. Lambelo. Iya. Bukan lambelo. Lambelu. Oh iya lambelu. Lambelu. Ya. Gong, Good. lambelu elek kok. Wong genah ngomongane Mbak. Saka lambelu. Lambelu, ya. Toli-toli kuwi Toli. termasuke Sulawesi Tengah. Nggih, leres. Toli-toli iki cedhak lambelu ngono. Ora Debi. Seko toli-toli tekan lambelu ki adoh banget. Ya, ada ya ora tekan. Kuwi dadak lewati akeh gunung bukit, lewat Doboli, lewat ngangon. Lewat Doboli bareng apa? Alang elah. Lah kowe mau lewat Doboli piye? Toboli. Oh, Toboli. Nah, kudu Toboli apa? Angel. Kandhani kok kowe nek ora nganti-anti tenang Kandhani kuwi. yang ringet. Ayo padha-padha Sulawesi Tengah ya kuwi. Ora ya daerah Morowali to niku. Ya Morowali. Ya. Kuwi mula Mbak Elisa ki saka Sulawesi iso basa Jawa ki ya hebat. Saksuwene ning Ngayogyakarta nderengke Swargi. Masih Nugroho nek ora dadi hebat Mbak Elisa. Nggih Mbak Elisa. Nggih matur suwun dan kula bangga sanget. Wah kok bangga. Senen. Gayangmu jek akeh kok arep bongko iki apa? Gong. Bangga. Bangga. Bangga ki karepe ngene. Bangga. Bangga nek dijawabke karepe beda kok. Apa sih? Bongbong. Bongbong. Aja bongko. Bongbong ya. Bong sanget. Ngatasnya sudah 5 tahun kula saged mriki malih dan acaranipun luar biasa bersih desa niki wau gulungke boco ada penelitian
penelitian. Ternyata iki bersih desa wis puluhan tahun selalu dilakukan di sini sejak kepercayaan dari animisme Buddha sampai Islam itu dipertahankan. Berarti top warga kene Growong Lor. Ini luar biasa dipertahankan. Ini anu Mbak, memang sudah menjadi kalender tahunan. Leres. Para seniman niku nek apa kuwi gelar pekeliran ten Growong Lor niku komentarnya pasti bagus, tidak ada yang berkomentar miring. Karena antusias para penonton sangat mendukung dengan adanya pagelaran wayang kulit. Apakah di Sulawesi ada upacara seperti ini? Upacarane onten, tapi nggih niku kan blok-blokan. Di sana wong Jawi nggih kata. Ya, kadang-kadang orang Jawi juga bikin upacara-upacara juga. Wayangan nggih wonten, ngaten nggih wonten. Orang Bali juga punya acara sendiri, orang Sulawesi, orang Kaili, orang sana juga ada acara sendiri-sendiri. Kebudayaane dhewe-dhewe. Nah, jenenge opo sedekah bumi berarti opo sing awak dhewe wis entuk genten diwewehke dinggo opo sing wis diwehi bumi marang awake dhewe. Iya ya nek malah awake dhewe kuwi. Iki waktu yo malah melu keju kok. Sakit kandhani kok. Ning ora apa-apa, Ini salah satu khasanah. Mbak Elisa mau berbahasa Jawa niku sesuatu yang hebat pokoknya. Hebat. Nyatane wong Sulawesi gelem belajar basa Jawa. Ya. Kok ngabunten yo nek pletetot-pletetot terus ora apa-apa pletot ya ora apa-apa. Wong yo jarakan kowe yo ora wong kene asli ngono ya. Nek bagong sing ngono malah wong pekok ya. Oke, Mbak Elisa. Yo niki anu tetembangan sawetawis. Ngaturaken panglipur. Nggih kalian sedaya para tamu ingkang kula hormati, ketua panitia, sedaya panitia ingkang sengkot gumregu. Ya panitia. Ketua panitia kok panitia. Bapak Kepala Desa, sedaya perongkot ingkang lenggah matur. Perangkat kok perongkot. Perangkat desa. Perangkat desa. Perangkat. Kowe sing kene kono iki sapa? Isih lho. Kok senengane. Ya pinter banget. Ah salahe wong masang kok madhep rono iki lho. Wong madhep rene. Kok sing Mbak Elisa. Mbak Elisa geser sini kowe. Begeblok kowe rono. Gitu. Kula sak mriki nggih, Pak. Nah, piye sing dinteni Mbak Elisa kok. Ya, babi guling. Mepeti kamu. Saya wong ya ora mepeti ya ora. Mbak Elisa. Ya. Sebelum saya membaca niki. Nggih. Surat. Nawolo. Saya nawolo kok nawulu. Nawolo iki ngene iki panganan. Nawolo panganan. Nawolo anu kula tak nyuwun pangkur Semarangan. Pangkur Semarangan ala Mbak Elisa Orkarus Alaso. Hati-hati ya Mbak Elisa. Gimana? Mergo kae lho. Kayak guru besar madhep rene kabeh. Nggih, kula hormat kula curi-curi menika. Jangan kayak wong antri nonton bis. Nggih, ora apa-apa ya. Monggo nika kula aturaken dhateng para pamirsa lumantar live streaming tuwin para warga Growong Lor. Pangkur Semarangan ala Mbak Elisa Orkarus. Ayo. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengo karo. Tepuk tangan Bapak Ibu untuk Mbak Elisa. Piyai Sulawesi wis iso nembang pangkur kene. Iki aku malah bingung ya. Bingunge pripun? Nek nembang kuwi lafale Jawa iso pas. Jelas. Apa nek omong-omongan nganggo tembange apa kira-kira? Naminipun sinten Mbak Elisa? Nami kula. Lho ya bae saiki ngono bae saiki. Timbang omongan biasa wae dhewe iki seru. Ayo to. Ya. Mbak Elisa. Wis ngono kuwi. Mau mangkat jam piro? Ngono ya. Nek ngomong bali meneh. Nek omongan nganggo tembang wae. Malah nek ngomong malah kok sau gletak. Agarana karenan marti si hiwi
diganggu kok bar iki mergo cengkok gawat ora sadengah Waranggana kuat perkara iki iki ibarate wong arep nglairke wis buka 19 buka ate kan 19 wis ya pira ya mentok se dosa likur buka pira dosa likur iki wis ta kali dosa kok sedoso likur terus piye dosa likur iki piye gak tau oh sedoso kok dosa likur yo Mbak Elisa monggo yo hati-hati Selamat. Kebu. Sidik meneh. Ayo wis ketok rambute lho. Alhamdulillah lahir ceprot selamat mboke semaput lah ngopo kejambak ya Mas kejambak lho kok kejambak kowe guyu apa mudeng lah kejambak itu gini kan oh iya ya saking gedene bayine ya Mbak ayo lanjut Sinuba Sinukarta mreh Kretarta pakartine ngelmu Semarangan lulus nggih kringete nganti gembrobyos yen iki kotos-kotos Mbah iki pomo pahmi ngono tak lapi lan coba lapono ora wani nek kowe iya iya iki anu Mas Bagong Pak Elisa nggih ucapan terima kasih kepada Kepala Desa Bapak Narjo Ketua Panitia Pak Mulyono wakilipun Mas Nurhadi seksi kesenian Simo Sudiro Juragane Patung, tuwin Mas Agus, Bapak Paryo, tuwin Mbah Sahono, tuwin semua tim kepanitiaan serta semua sumbangan dari masyarakat dan para donatur. Alhamdulillah. Yo dibacutke turi putih, Cak. Monggo, yo dibukani kendang. Monggo. Yo.
mula iki tembang turi putih niku arepa tembang sepele ning pancen gedhe anu artine kok Mas Bagong wonten artinipun Mak Jangi turi putih niku ditutupi mori putih dadi wis bakale wong iki ya bakale nglakoni kabeh nggih leres ditandur ning kebon agung niku makam nggih ta kuburan terus celeret tiba nyemplung kepundhung kembange apa celeret tiba nyemplung wis dilebokke luwangan mung kari ngunduh tandurane apa nek nandur becik ya ngunduh becik nandur ala ya ngunduhe sing ala mula mumpung urip ning alam donya ki sing ora suwe ditanduri sarwa sing becik omong sak omong ya ditata dipikir aja gedhe gawe gelane wong liya gedene apa niku natoni marang atine sesama niku ora apik. Nggih ta Mbak Elisa? Leres menika. Seperti warga Growong Lor niki Mbak Elisa. Sarawung piyai mriki niku ora bakal rugi. Nggih. Oh, sopan santun adab di atas segala-galanya Mbak Elisa. Nggih, ketingal menika wong Serawung sedanten niku caket setunggal lan setunggalipun. Menika kenal kabeh gek sengkut gumregot rukun gotong royonge apik. Ya. Tur ya dono weweh ya cajul-cajul ora owel. Niku nandor sesuk bakale ngunduh-ngunduhe swarga ngono kuwi. Arene seniman mongko ya seniman adoh-adoh isih dikasih mongko iki ya wis ora kurang lho Mas sing nggo urunan nggo gawe kaya ngene. Adoh-adoh aja seniman adah-adah. Aduh. Kok dikira nggawane apa seniman adah-adah ngawur. Lah niku matur sembah nuwun ingkang sampun dono. Ngaten Mas Bayu, nggih. Kula nggih namun menyampaikan amanah saking Bapak panitia. Ya, mbok bilih mangke kepareng nek tetembangan kapurih mandap nek kepareng ngoten. Nggih, siap. Kula nggih namun dawuh saking Bapak panitia kala mau ngaten. Niki anu akeh nawala sing kula tampi. Wonten ingkang kepareng nyuwun caping gunung tuwin sesideman. Panitia bersih desa Growong Lor. Ah ya, sesideman. Aku tak nyuwun tulung Mbak Elisa tidak mengurangi rasa hormat Mbak Elisa anu nggih. Jenenge napa niku gawe legane piyai akeh. Nggih, Mbak Elisa ben dikancani Mas Bagong karo Mbak Fami ke bawah. Siap, nggih. Senika dawuh. Kula supados saged kalian sederek-sederek wonten mriki. Nggih, anu sing pareng lenggah wonten mriku lagi sumisih sawetawis. Jan pirsani ora umum. Nggih. Piyai semene kok. Mbak Fami ayo rene. Kene padha. Liwat nggih Pak, nggih kula tak mriko. Ya kene. Jan wis. Monggo iki merga legane piyai iki dhewe-dhewe. Ayo Bagong rono, kowe iki arep ngenek-nenek kene anu aja. Nggih, amit nggih Pak nggih. Amit Pak nggih. Mbak Elisa, disapa dulu para tamu undangan tuwin para pamirsa. Nggih, menika wonten Pak Sudir wonten mriki. Lajeng Bapak sinten pangapunten wau sampun paring anu dana kalih kula malah kula dereng tepang. Pak Lurah Narjo lah niki Pak Lurah langsung mriki nggih Pak Lurah matur sembah nuwun sebano le Pak Lurah nggih sembah nuwun napa-napa komplit dipecepaki nggih ayo lagunipun Sesideman Mbak Elisa aku tak nyuwun mbawani nggih Pak Wahyu matur sembah nuwun Pak Wahyu menika calon bupati nggih nggih Mbak Elisa ayo ini bawa Sesideman siap kalian Mbak Fahmi niki sampun wonten dipun apa jenggleng oh nyuwun dijenggleng oh bareng iki nggih mengke pas caping gunung nggih jenggleng caping gunung jenglenge nek Sesideman niku meneng-menengan riyen Pak nggih oh nggih nek jengleng konangan Sesideman oh Sesideman kapurwakan bawa pripun oh caping gunung pripun oh dawuhipun caping gunung rumiyin niku Bapak boleh masalah nggih yo caping gunung sik monggo ayo Mbak Elisa sik engko dibagi karo Mbak Fahmi nggih kaya kene sing protes
Apa? Eka kok ra didukke. Nggih, menika wonten serat kangge Mbak Eka. Aduh, niki Oke, kula bocor Musik. dari sini napa? Nggih. Pripun nggih? Eka to? Nggih. Iki ge takone medhun sisan. Ning gong diawasi lho. Iki bocah iki Siap. cilik kok nek Siap. ane diadahi kresek aku kelangan. Lah nek diadahi kresek kan pun mboten napa-napa. Kula mesake nek kepidak-pidak. Ya aja ngono to. Nggih, Ayo Kak, rono Kak. Ayo. Monggo Mbak Eka. Eka mriki aturan ati. Mangane pun ngatasi. Mbak Eka mriki. Lah niki kan dipun cari-cari Mbak Eka ki sing ngendi, Mbak Eka sing ngendi, bel cuwilik. Niki lho Bu, Ah. uget-uget niku nggih niki. Bareng medun ra ketok kok mburi. Apa kowe ancake kursi, Nduk? Ngerti yang ini aku gak mudun gur ditertawakan kaya ngene. Ora menertawakan. Ora menertawakan. Enggak. Ae sapa sing ora gelo jare aku ngadeg karo ora padha ae. Ngene lho Kak, Piyayi Growong Lor kuwi ben ngerti. Sing dene Mas Bayu sing kaya portal kae sing ndi to? Kaya portal lho. Sing kaya tugelan debok kae sing endi ngono lho. Nggih, sapa sing ngomong tugelan debok lah nggih. Leres ngendi kae menipun Pak Bayu juragan gedang nika. Kok juragan gedang iki? Lah nek kene deboke sing ngunduh gedang sapa? Ya, wis sak arepmu. Nggih. Yo, capek gunung jenglenge. Nggih, Sing dalu. Wiwit saka Mbak Elisa sik. Saben bengi. Niki sing jengleng kula kalih Fahmi niki. Ora, Pak. Ayo Bagong siap. Awas. Karo terapi. Sak jenggelengan 50.000 ki gek. Wah ya ampun, Alhamdulillah, matur matur nuwun, aja kuwatir nek kene. Ngene Niki iki jandum roto niki Pak Bayu, Nggih, semua Mbak Elisa. dikasih. Terima Ya, kasih. nggih. ngene kok Matur nuwun. wayangan kok ramben sasi ki ya ngopo to Pak Narjo. Kekerepen lho asale. Lah wargane remen lho kalih wayang ngono. Nggih. Terus niki Yo, Nggih, terus Elisa meneh. jejere, yo ganti Fahmi. Mbak Fahmi. Fahmi. Lah. Heeh, ganti mesake aku. Mbak Jange. Lah piye to? Ora langsung Mbak Fahmi no kaya nggo spion. Maksudnya piye? Lah kan majenge rono. Oh iya. Aku delok streaming nyok. Lho, Oh alah alah. aku ra iso oleh mburi aku delok kok kene iki lho. Ayo elok to. Mayang-mayang dhewe nyetriming dhewe. Aku delok kene kuwi lho. Saya. Ayo. Yen memajang hamong karo Yo. hamong karo Yo. Kok iya ya to Mas? Yo tak senggaki lho. Sing jenenge serak-serak ngeres. Nah. Heeh. Serak rada serak Mas. Ora masalah, sing penting ora basah. Ora. Serak-serak goreng Ya ya. sumuk ya rada basah to keringetan. Ora dadi ngopo. sumuk Mas. Ya. Apa penake ngene wae? Lah, piye? Sesuk aku tak tuku obat gerok. Ah. Iki tak nggih tuku apa piye? Ora apa-apa. Lah, piye? Santai wae, malah penak kok gerok-gerok kok. Loh. Berarti Santai iki wae. diwehne aku. Ya. Ayo. Oh iya iya. Iya, Pak. Iya. Alah. Siji dijengleng, siji dijak foto. Heeh. Sik, piye, Nduk? Mbok menawi pengen foto kali Mas Bagong. Kalih Mas Biasane nek Bagong. teng Solo, Pak, niki dikai tiket 5.000 teng ngarep gapura Taman Safari. Omah sama anggap ketek ngono wae. Iya, Mbak Fahmi. Aduh. Nanu. Ayo, Ro. yen memajang Padake beruk ae. among karo Heeh. janur Awas. koni Awas, Bong. Oh. matur nuwun Wah, Bapak. Piye? Lakuanmu kok beda sih jenglengane antara karo aku sama Mbak Fahmi itu beda. Ya wis Karo aku biasa kok. rapati semangat sama Mbak Fahmi langsung koyo
semangat ingin. Ngono ki kegawa saka ati. Oh. Ngono lho. Atimu piye? Oh ya ora piye-piye. Jare tak duwe ati. Oh, duwe. Aku ra wani wong iki di streaming. Ati ki ning endi coba? Ning endi ati ki ning endi? Ya ning kene ning jero. Kuwi dodo. Ya ning jero dodo kene lho. Apa ya enek jero dodo? Enek. Nggonamu ning endi to? Matine. Ah, jo. Oh, koclok. Yo, genti. Sing den setugel genti iki. Yo. Semampai, hilangkan kata-kata stugel niku. Oh ya semampai, semeter tak sampai. Ya, semampai. Semampai iki semampir iki. Semampai. Yo. Ha. Kok semampir? Mampir nggone purel kok. Lambene aja ngerbuk purel to. Iki kanca-kancaku BRI nonton kabeh. Ayo Kak, ayo Kak. Ah, ya ta. Tinggal omongan sithik lali. Pahmi tinggal omongan mili. Kringete iki lho, kringete. Kagok, Kringete, Mas. Yo. Kambang wae Pinggir. Cilik kok mbok jengklek ya mejen ya. Santai wae mbok ya kaya kancane biasane ya ngono lho. Biasane ngono biasa kok iso gak padha karo kancane aku ya padha Lho, mangsa lumah. justru sing curiga ki aku. Ngapa? Wong aku cah loro iki iso kok kowe ora. Lah iya, kok iso piye? Ha. Kok iso? Aku wis padha karo Mbak Yuku, padha Mbak Elisa lho kudune. Ya ora mungkin padha. Kudune padake ngono iki bedak-bedake berarti. Ora bedak-bedake. Bedak-bedake kowe ndek bojo ya bojomu wedok ya anakmu wedok ya kowe iso suka-suka karo wedok ya bahasane kowe bedak-bedane karo aku tak. tarik napas lah, templaki 1.000 mari. Niki nggih. Lah dalah, ngene lak ndang mari. Ya dalah. Gampang wong wedok jebul nek muni-muni gampang. Ngapa, Gam? Arep muni tapuk dit meneng. Nek ora meneng seselana gombal. Lah iya ta. Matur nuwun Pak, mengke mulai. Ngalah. Yo, Mbak Elisa genti. Ha. Ya. Pecintaan sarwi. Awas. Saiki munggah cair. Nggih, munggah 100 niki Pak Bayu. Waduh. Aku rambut jengleng ramuni ra masalah, penting disawer Pak calon bupati. Ya, makasih ya, Pak. Wong Cair ya. Kuwi ya ora kaya ngono kuwi. Siji loro pengen. Ora pengen ora kaya ngono kuwi to. Ora jengleng ora apa, penting disawer. Oh, ya tetep kudu jengleng. Iya, iya. Awer. Lah kula pundi, Pak? Lah genah ya padha aja Pak. kamu. Pak bagus. Ya Allah. Piye ta kok ora wong Ganteng ya. Ya ora apa. Ayo, Mbak Fahmi. Iya. Yo. Ora usah mbok omongke ket mau aku wis kepanasan wong dilewer-dilewer kok. Alah, Ya. kok wilani yo ngene. No, ae. Gilane yo. Sampeyan iki ngopo? Kan jengleng ae. Parian kok jenggleng. Oh, lho. Ndak pari. Sik, parian sik. Wiwit saka Mbak Dita Tawati sing saka kene sik. Oke. Parian. Nano neno. Mangan kacang Mangan kacang karo tahu. karo tahu. Sing nonton wayang. Nonton wayang. Wayang. Mugi sehat selalu. Amin. Yo, Mbak Suci. Yo. Mbak Suci. Miso. Miso. Ya lho. Karo bakmi. Karo bakmi ya jenenge miso iki. Mana, Ngok? Bakmi karo bakso. Ya sak senengku ta. Yo yo. Miso ya. Ah, Terus Apa-apani aresa. perwami arsa. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin amin amin. yo, anu Mbak Dini. Ya Din. Ane neno. Ani nino. Tuku kolor.
Wah, iki cah nemu senengane kolor iki. Tuku kolor mbaya. Tuku kolor. Kolor iki nggo wong lanang kowe, mbaya cawek. Koclok, Pak. Iya, Pak. Tuku kolor. Terus Karo emi. karo emi, terus Desa growong. Growong Lor. Wong lor. Mugi tansah nyawiji. Amin. Amin. Yo, Mbak dari sini. Ayo. Ayo. Numpak motor Pak montor. nek kutha Babat Terus bapak warga Growong Lor Hah? kabeh sehat. Amin. Alah. Kuwi parian mau nyeneni wong to wisane. Sehat ya sehat, kamu kegetak malah semaput. Mbak Elisa, ayo. Lho. Oke. Numpak bentor. Pak bentor. Kan mau motor. Ora apa-apa santai wae. Iya. Sulawesi bentor ya. Iya, dijak pacaran. Lah, Terus Para ingkang rawuh wonten Growong Lor. nggih. Mugi pinaringan keselamatan. Amin. Ayo, Fahmi Giti. Ayo. Numpak motor. kabeh kok numpak motor, numpak bentor. Lah sing numpak aku sapa ya? Ngopo numpak kebo? Ayo. Aku gendong kok. Yo. Neng Surabaya. Nah. Kok men. Yo Ano. melu ae. Terus Warga Growong Lor. nggih. Ya. Lomo sedaya. Amin. Atur nuwun nggih, Pak. Nggih. Lho, ngene iki lho, Mas. Ngene iki lho, Mas. Ngene Ayo. iki lho. Ganti. Atur kuwi. nuwun, Pak. Sing dene sing kaya maisan ganti kuwi, ayo. Wah, Mas. Wong sinden ayo diarani maisan rene, Nduk. Cah ayu-ayu dandan ket sore kok maisan. Apa nek Aku apa? sing ra trimo. Apa aku mbolokke apa? Kaya kijing kok. Kok malah sono. Ra ngilo kowe kaya padasan ngono kuwi awakmu kok Aku padasan. kaya padasan. Nyo nek arep wudu. Udu padasan, Nduk, udu. Arep wudu ya. Dah. Kayo wis. Kula parian iki, parian. Parian Kak. Pak Saono kula parian riyen nggih. Nyawere mengke melih nggih. Au. Sajane kaya kancane sekolah wae. Krono. Ayo. Kagem sinten? Kagem sinten? Yo kanggo warga Growong sik. Lah nggih, Growong Lor. Ya, Tuku cilor tuku cilor, dicampur roti. campur roti. Apa enak ya? Lho iki parian dhewe, dipaedo dhewe. Clok. Bayang lho. Tuku cilor Ya. dicampur roti. Warga ageng Growong Lor Ha? mugi manggih wilujeng basuki. Amin. Saiki kagem Pak Narjo, ayo. Nah, nggih. Ayo. Pak Narjo. Sinten iki? Pak Narjo, Eka. Nggih, Eka. Pak Narjo to? Pak Narjone Pak Lurah. Menika nggih. Menyang Solo Menyang Solo. tuku klenteng. Tuku klenteng. Bapak Narjo Bapak Narjo. pancen ganteng. Kayane. Wis tak geke pariano. Wah, wah. Lah. Ayo. Wah, lha yo ngene lho. Kuwi kuwi nek nganti Bu Narjo pirsa kowe digecek tenan lho, Kak. Wonten apa to Kowe Pak ngapa Narjo? ngelem-ngelem ngono ya? Lho Pak Narjo piyai kakung kok mosok dilokke ayu. Oh iya. Nggih, yo tutuke. Nano. Yo, Kak. Nano. Panas. Hah? Oh, Panas, Mas, Dan. Mas Glondor njaluk parian. Ora. Ngopo ya? Piye to? Soalnya orang kejatah kok. Apa? Yo, Kak. Ayo. Kuwi nyaput to nyedak aku. Jeglek. Oh, lah tak kira njaluk saweran. Ora. Saurane sentuk dhewe-dhewe kok. Panas udan ngaleng-aleng caping gunung. Alah. Alah. Wis, yo Kok iso terima cilik lho. Ah. Wis ra masalah kok. Ora kumanan parian, jengleng luput. Oh, kowe arep parian to? Pun telat. Oh ya. Nesu, ngono kok Nesu, nesu. ngono kok nesu. Ngapalke petang dino ya aku jadi. Ya Mbak Elisa, ayo. Elisa, Mbak Elisa iki lho. Nek iki genah muni. Nadyan wadon sarta Oh.
ini memang dari Growong Lor. Growong Lor Nggih. untuk acara Sekabumi ini Nggih. sudah diagendakan. Betul, setiap tahun Setiap Ajen. tahun. Ingkang rawuh nggih kathah. Betul. Ingkang nyengkuyung para warga Kamitya. Nggih. Sedanten. Tamune akeh ya Bu. Akeh. Betul, sing mirsani Ya, akeh, sing Raja. mirsani. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Nggih, Lomo, matur sembah nuwun. Panjang rezeki kathah rezeki. Amin. Sampeyan aja bengok-bengok to. Amin. Iki meneng aja. Matur nuwun nggih, Pak. luar biasa. Amin. Menika jan. Anu niki saking kula niku pripun nggih Pak kok dibagi-bagi ngaten niki kula niku rasane nggih Ini mboten anu, napa niku kepenak. tanda tresna. Aduh matur nuwun Pak. Tanda tresna nipun. Kene Bathut Jengking saweran luput tinggal jagongan kok Ya. Ino mani ya Mbak lanjut. Ino mane banyu Bathut Jengking ora diklek. bane Bubul kok, bubul. Ayo, bubul. Yo, jeruk ya. Iya, wis. Artinya wis. Lha kula entuk. Ben entuk akeh sampean jenggelingo terus. Mumbul terus. Jajal mumbul terus, nyantol terus ra balik. Lambene. Sok mesti akeh iku sawerane. Oh, mumbul terus aku risi ngono. Long sing mirsani mepet kaya ngene lho. Ya, Aku diaturke jengking sik. we pekewo. Ya diaturke langgame digarap tayub, Cok. Garap tayub. Yo, maka Mbak Elisa, ayo silahkan. Nah, Cek Jaman. Ya. Dek zaman berjuang jerengan ningan minta openi nek saiki ana nanti
yen mandung asile cape gunung Ya. Sinar bisa nyawang gunung desa tapi raja ini ora hilang kode-kode lara apa. Terima kasih. Matur Nggih, Mbak Elisa Eka tetap di situ saja. Siap. Nggih, Mbak Kasih. Fami tarik kembali mulai Ya. kandang. Ayo. tukar tambah karo sing neng kono kene. Nggih. Tukar tamu tuku cempe, Mbak. Ada kendaraan Niki enten ada WA masuk Mbak Elisa. Nggih. Ini Saking dari Ibu Kades. Ibu Kades. Nggih. Ini minta lagu Sri Huning, Lamunan dan Selendang Biru. Oh iya, selendang biru cara sakniki napa riyen nggih? Oh, enek sing terus Riyen. Nggih sakniki wonten sing sakniki. Ya, sik. Kok diaturke sik Sri Huning nggih. Sri Uning. Sri Uning. Maka aku tak nyuwun tulung karo Mbak Sinten? Mbak Dita karo Mbak Dita. Oke, Mbak Dita sewe, Mbak Dita. Ayo Oke. ini. Mbak Dita, wah. Terus. Larak disampir Nah, wis ngancani kono genti. Menika ugi keparang lenggah Bapak Bupati Sepuh Mas Oh nggih, nggih. Bapak Mas sinten? Nggih, nggih. Bapak Arianto Sugeng Nggih. Kato. Nggih, sugeng kula, Par. Ah, jan elok. Suwe ra sowan ning kabupaten ya, Nduk. Nggih. Ki sing ra ketok ki siji. Sapa? Ketuane Lajinah Mas Nur neng ndi? Ah, wong Lah, kesini- seket mau ra ketok. Mas Nur. Oh, seksi sibuk kok ya. Ya siji Kri tantane mari wis iki. entek-entekan oke-okean kok rong ketok dhewe. Nggih. Mbak Elisa, Kang kuning nggih. niki Ditawa. keluar nyoba suarane Mas Bagong genti gen bawa. Oh lah, saged nyuwanten. Oh, iso Ora lho. sama aku celengan ngono wae. Weh, luar biasa Mas Bagong nek nyuwara Mbak Elisa. Deh. Soal aku nyuwara Suarane lho. api. Bojone disuarani minggat sakjane gak mulih. Kami gak tanpa go suaraku. Lah ngapa? Gondol wong ambene. Ayo. Tapi. Bawani, Gak? Bawani, Gak? Nadyan wujud emong peksi Bagong suarane apik, entuk saweran 200 nang kene jupuken dhewe aku wegah ngono. Alhamdulillah. Ayo. Wah, Nek gelem yo rene, nek ra gelem yo Iya, wis. kaya duit 200 ya jikuk. Iya. Mlaku kene kono iso ge ganti solar ngono. Alah. Wong mlaku kok sikil kok tuku solar. Eh, Untuk rezeki Ah. bersula. matur nuwun. Wis, ngarepane. Ah, tinggal kene ku nek kon ngekekke kancane jikuk dhewe ning kono tak ngono. Ya wis kuwi tinggal kene ya. Engko bar iki suci gen nembang ning kiwa kotak kene. Wah, bahaya iki kok bahaya. Yo barang ora nek sing anu Iku malah ditemu iki kok malah. Wis bahaya iki. Oh, masa kok semelang men dadi wong. Kok iso. Yo tutuke Gang. Agame tang linis. Kuwi apa? Apa cakepane itu? Sri Huning kok iso. Bronto nek kleru lho piye? Ya. Agame talining. Lah jare padha kuning mau ki. Sri Sri Huning yo. Huning. Loh, Berarti sing demo ya kleru. Sri Huning. Sri Uning. Sampeyan wujude mau peksi lho aku cek demo Lah ki. iya. Iku pamundutan Bu Kades nek Berarti- podang kuning nak baru aja ini. Berarti mau kleru ya? Boten Klentu. pas Sri Uning Itu, kok. Mas. Heeh.
pas. Oh iya. Oh, sriuning kok. Salah bener tapi saire salah Pak Bayu. Oh, saire salah. Bawane Ah, salah. Mbak cucukan lho. Gandeng saire salah sudah Sinebut pak. Lek. Brut ta brut. Kok but labe kowe? Rungono kok. Oh sik to gandeng saire kleru sudah 100. Ya tak gawane sik engko tak. Mau ora iso saiki gak Mbak Elisa sik. Ah, kowe mbok meneng ngomong lho. Lah aku mau benerke. Ah. Yo, baleni ngarep. Nadia. Iku nek bener bali rene. Iya, coba ngarep dhewe apa? Sinebut pak lawan putri. Hop, Salah. Dong. Kleru. Kok kleru lho, Pak? Sing yasa Pak Sukron Suwanda niku wis ngeralat. Salah. Sri Huning kuwi ora sinebut pahlawan putri. Terus? Ning putri Kang Sulistyeng Warni. Pi, Gandeng kleru sing 100 nek Dita. Ayo. Sudah 100. Bu. Iya. Ah, Makasih. kono aman. Kalau Mbak Suci nembang piye? Ayo. Iya. Ngapunten Pak Lurah kleru terus, Pak. Wah, sehat, Pak. Wah, nani yo dolan ngidul. Iya, Cuman semangat ya Pak Narjo, wah jan. Iya, tutuke, Gam. Ayo. Putri Kang Sulistyeng Warni. Nah, iki wis bener. Endi? Entek wis sawerane. Baleke bener. Tutuke, Gam. Sriuning mustika tuban putra Kanjeng Sira Lawe. Hop, ganti Mbak Dita. Ayo. Ya. Rok prang. Duh. Duh. Oh, duk. Tak prangkeng bajana Bener, 100 kanggo Mas Bagong ndi? Ya kowe mau kei to, Le. Oh aku bener. Masa aku min? Lah sing bawa Mbak Dita lho. Lah sing bawa aku. Kok iso mok jaluk 100? Saya bener ke kono kok. Ayo. Bebela Wiratmaya. Lanjut. Anu Tan murung Sri Huning Aku ngelapi keringet nang arep Elisa ki dadi bekewuk. Ngapa? Lah wong rompi ora klambenan, ngelapi keringet Elisa guyu wae. Piye? Kuwi mesti cah kuwi batin. Ngapa? Nggon aku nggon nilik Bagong kok gedhe nilik Bagong. Aku tiwas arep nyilih gelas gak tak ngenake no dispenser gitu. Wis aja kok ngono. Gitu. Kok digedhekke. Ayo. Sinden kondang barang ae. Anu Dadi mustikane tuban. Yo sak langgame Mbak Elisa sik yo buka celuk. Maka, ya Mbak. Sri Huning mustika tuban laku tresna lan sakaya badi. Lanang Raden Wiratmaya.
Bar Srihune bablaske lagune cewek gaul sing nembang sinden setugel. Aya. Apa sapa sinden setugel? Sinten sinden setugel? Ya sing ngono kuwi sapa sing ora wutuh karo kancane ngono kae. Lah ya aku ta. Ya wis. Timbang renek sing aku. Iya. Ya syukur. Yo lanjut. Mbak Elisa ya. Ayo. Katresnan Dewi Retno ya tarik kembali. Mulih kandang. Mulih kandang. Aku titip, aja mbok pek lho ya. Lah, sing arep kepek ya sapa? Apa ya tegel arep kepek duwite bocah. Iya. Tasih wonten dawuh Mak. Nggih, niki siji meneh. Aku tanyun karo Mbak Dini ngen medhun. Bareng karo Mbak Elisa ana sing ngersake lamunan. Lamunan. Ya, Dini. Maka terus. Yo. Niki Bu Kades sing ngersake. Menika Ki Pak Sugiarto Keparang Lenggah
ngersakaken lelagon memanik Mbak Cange. Oke, nggih. Engko Niki saking panitia nggih nyuwun gending sambung wanci dalu. siap. Nggih, Engko niki didung mengke- nggih. Nggih, kalian Mbak Sudir niki mau gubuk asmara. Oke, Simak oke. audio sound system matur nuwun. Nggih. Siap. Yo diaturke cowok lamunan niki. Lamunan. Nuwuni dawuh saking Bukades. Nggih, monggo. Pindo ngono ya. Apa enek ngono? Ana pindo ngono ya. Lagu ngono wis wengi meteng lho. Ya cah. Monggo. Monggo. Monggo Ibu Kades. Lamunan Bu Kades. Nyawang manis Terima kasih. Yo, ganti Mbak Suci medun ana sing ngersake memanik nggih. Oke. Memanik. Yo Mbak Suci nih, madam. Monggo. Terus ya. Karo Mbak Elisa, engko terus irama kedua digarap cara jaranan genti Mbak Suci. Nggih. Monggo. Buka celuk saka ngisor. Ayo. Memanik. Siapa Mbak Elisa tadi sing ngersake memanik?
Sinten nggih? Pak Giarto. Pak Giarto. Oke. Pak Oh, Giarto. sugih kathah sanget sing nyuwun kok. Dia Pak. saking banyaknya. Menika Cek. Pak Heru lali janjine. Pak Sudin mau Ya. gubuk Pak Sudir asmara. lintang asmara. Gubuk asmara napa lintang asmara? Lintang asmara. Oh, lintang asmara. Siap. Sambung Oke. wanci dalu menika. Nggih. Yes, Yo, kita iki sik tampung. memane. Monggo. Yo, monggo. Yen nang Terima kasih matur nuwun Mbak Elisa, Mas Bagong, Eka. Nggih. Mangke tak tutuke patet songo nggih. Nggih. Sing ngomber jagate. Ah, Ah, aku iki arep nak wolo isih oke banget, Kak. jane aku arep baris kene ae. Kok wis. Ya oke nek kono ya ora apa-apa kok, wis rasane ini kok. Wah, ora nek kancane mesti aku. Wis ben. Nggih pun mengke, Pak nggih. Heeh, kowe nek kono ya ora apa-apa, ora dipikir apa. Malah botol kula plastik. penyet teng mriku. Ah, iya. Oke, Heeh. kowe. Nggih, mriki pinarak rene kok ya nuruti piyayi oke kok ya. Nggih. Bakune padha kecekel ya, Nduk. Nggih. Tansah marep pamoring sukma. Sinuk maya winah ya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyut
pindha pesating semana sumur suping rasa jati Swata kaya mangkono dateng ngucap Prabu Rama Wijaya nggih nyemapan wonten sanggar palanggatan ing mangke Marpati Sugriwa ngawe sangya para wanara